Sir. Yoi. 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 Putri Chandra Maya. Long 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 Yo, long yo. long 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 long. Ayo so. Yo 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 yo. Oh oh oh. Oi. Oh. Ya. Oi. Betul. Chandra. Jas. Yoi. Ah, Oh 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 oh. Oh ya. Ya Ah, Oh oi. Jas. Oh. Yo. Oi. Yoi. Oh. Ah, Ya. Yo. Oi. Eh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh. Oh. Eh.
Yoi. Yo. Ya. Yos. Oi. Hei. Oh.
kabeh Oi. yo saya oi yeah jas yo Yos. Jas. ya Ya. ya Yoi. Os. os Putri Chandramaya ayo so Ayo so. Ya. oh ya oh Yes. ya oh os ya ya oh ya Oi. Os. Oi. Os. Tatalah. Ane. Oi. Os. Oi. Os. Yoi. Oi. Yes. There. Brayat celeng benceng, ayo.
Ya. Oh alah iki wis ana gebrakan baru kok yo. Wah, segawon-segawone. Macan tutul. Mas. Macan tutul. Oh padha ya ning ora tak nggo. Oh, tutulku wis lekrek kok yo. Dadine wis ora padha. Ora padha. Nah, iki ditutul. Lah, Tatal. Lah kok iki setanting kabeh iki kirike iki piye iki? bar Oh, poso. bar poso. Positif Ya, thinking. saderengipun kula nyuwun keplokipun kagem BCB yo. Yo. Brayat celeng benceng ya. Monggo Mas, pun tinting 3 2 1 sikat yo. Sinten numpak sepur, lumayan kediri. Wong iki sepur dur, bayare setali. Sinten trimo gonceng, konangan kondektur. Yen didenda seceng, nopo boten kocer. Yo. Sinten numpak sepur, lumayan kediri. Wong iki sepur dur, bayare setali. Sinten trimo gonceng, konangan kondektur. Yen didenda seceng, nopo boten kocer. Sinten nunggang sepur, lunga nyang kediri. Wong iki sepur dur, bayare setali. Sapa trimo gonceng, konangan kondektur. Yen didenda kenceng, nopo boten kocer. Sekali lagi yo. Sinten numpak sepur, lumayan kediri. Wong iki sepur dur, bayare setali. Sinten trimo gonceng, konangan kondektur. Yen didenda seceng, nopo boten kocer. Sinten nunggang sepur, lumayan kediri. Wong iki sepur dur, bayare setali. Sapa trimo gonceng, konangan kondektur. Yen didenda seceng, nopo boten kocer. Iya, ini numpak sepur. Sepur-sepur. Dumateng penonton ing sak pinggiripun kalangan kasuwun radi mundur. Yoi.
Putri Chandramaya. Yoi. saya. Yoi. Yoi. Awas, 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 yuk. So. Yoi. Ayah. Hoi. Saya. Yoi. So. Ayo, Putri Chandramaya, ya. So. Wo. So. Mau. Amankan Mowo. Awas yuk ketiga naas. Ayo, awas. Yo. Wo. Wo. Yo goce berusak. Hei. Sing ngegong kebrojolan. Ya. Putune diawasi Pak Oleh. Hei. Agus